Cek cek bolo iki madune bolo madu hitam nektar akasia 4 botol rasanya semu pahit ya pahit jane tapi kadang ana sing ngarani gorong pahit madu semene rasa semene kadang ana sing ngarani gorong pahit tapi intine semu pahit lah pahit ngono wae iki wadah kepek-kepek bolo iki nembe tak disi maning iki mulane warnane kaya ngene sing wis anteng iki ya gorong anteng ya terang polne busane sing jarene ana busane lagi apa iki busa semene dhuwure iki ana kabeh bolo lagi ku nembe tak isi maning ana kabeh bolo jos ki paling akeh ki monggo